Kreteg setan. Wis setahun aku mbangun bali omah anyar karo saweneh kenya saka Wanasaba. Kamangka aku iki minangka anak tunggal. Dadi ninggalake wong tuwa lan omahku ing Kebumen. Bojoku durung gelem takjak pindahan urip ing Kebumen. Untunge mono, bapak lan ibuku durung pati sepuh banget. Lan seminggu sepisan, aku mesti bali menyang Kebumen. Dadi seminggu sepisan aku mrono mrene, Kebumen Wanasaba tak laju. Ora peduli, kadang awak krasa kesel, nanging tetep tak peksakake mulih sak perlu niliki wong tuaku. Kaya dina kuwi, Setu malam Minggu jam 8 bengi. Aku lagi wae mulih lembur nyambut gawe. Aku agi-agi adus lan toto-toto arep menyang Kebumen. Gemadaan HP ku muni. Jebul ibuku telepon nakokake kabarku. Dene wis jam semono kok durung tekan omah kaya adate. Mboten dados menapa, Bu. Niki kula nembe rampung anggenipun lembur nyambut damel. Lah nembe toto-toto ajenge mantuk mriku. Oh ya, sing hati-hati le. Tak dongake slamet tekan ing omah ya. Mangkono jawabe ibuku. Jujur wae, lagi sepisan iki aku mulih Kebumen saka Wanasaba ing wayah bengi. Sejatine mono aku rada miris, nanging kudu tak wanek-wanekake minangka kewajibane anak marang wong tuwa. Aku pamit karo sisihanku, banjur pit motor tak tuntun metu saka teras omah. Jam wis nuduhake angka 9 bengi. Ing njaba mendung peteng lan grimis arepe udan. Pancene lagi mangsa rendeng. Mula aku sisan nganggo mantol. Tas ransel tak cengklek ana ngarep kanggo tutup dodo karben ora ketampek angin. Pit motor lumaku rada banter. Ngelingi wancine sansaya bengi, udane uga wis mendho. Nanging atiku goreh meruhi kahanan dalan sing sepi tintrim. Lan uga ngelingi bakal ngliwati alas Situkup sing kondang angkere. Bengi kuwi senajan malam Minggu ning kok yo ngepasi dalane sepi kaya ora ana wong liwat kejaba aku. Tekan Kaliwira arepe ngliwati alas Situkup, pit motor tak suda playune. Sapa ngerti ana pit motor liyane sing bisa takjak nggo kanca ngliwati alas peteng dedet lelimengan kuwi. Kiwa tengen dalan wis arang tinemu omah maneh. Kejaba kuwi dalane wiwit munggah medhun kiwa nengen lurung jurang jero. Wis bola-bali ana kendaraan sing nemahi apes utawa kacilakan ing daerah kono. Aku banjur mengo memburi. Babar pisan ora ana cumloroting lampu sing bisa tak nggo kanca mlaku. Aku njalambegan. Tak wanek-wanekake pit motorku tak bandang ben cepet tekan omah. Wis meh ngliwati alas kang peteng kuwi. Dumadakan lamat-lamat saka kadohan. Aku weruh sesawangan sing ora sakbaene. Jembatan kang ngliwati kali cilik ing ngarepku kuwi kok cacahe ana 3. Jejer padha persis siji lan sijine. Saka kadohan
sineput kabut tipis sing nambahi katon singupe. Rem sepeda motor age-age tak pidak. Ning mesin sengaja ora tak pateni. Sikil loro tak donake. Rasa dengkulku kekarone krasa jot-jotan. Mripatku tak ucek-ucek, banjur tak waspadakake jembatan kuwi. Sajak ora percaya marang panyawangku. Banjur tak itung bola-bali. Blaik, apa aku lagi diganggu sing tunggu alas tukup iki yo? Batinku karo ngrasakake gitokku sing sansaya krasa kandel mengkorok, ora karuan. Kringet dleweran ing raiku. Senajan hawane anyes njejet. Mripatku tak meremake dipet. Aku kelingan ibuku sing lagi ngenteni aku ing omah. Duh Gusti. Aku banjur maca donga sakbisaku. Ora watara suwe, mripatku alon-alon tak buka. Jembatan ing ngarepku mung kari siji. Ning ora kendhat anggonku maca donga. Banjur aku njupuk watu krikil, tak uncalake ing jembatan kuwi. Ora tembus. Ateges kuwi jembatan sing sakbenere. Age-age pit motor tak gas ngliwati jembatan kuwi. Karo lambeku terus ndremimil tekane omah. Wah, kowe kuwi untunge isih sadar lan kelingan donga. Yen ora mesti bablas jegur kali menawa kleru ngambah jembatan setan kuwi. Kandhane Sigit, kancaku nalika tak critani lelakonku mau. Kancaku sing sopir truk kuwi pancen wis pono babagan endi wae sing wingit lan angker. Bojoku uga tak wenehi ngerti. Banjur ora let suwe dheweke gelem tak boyong pindah bebarengan urip ing Kebumen. Cuthel.